sangga soyo dalwararas soro tabyo lintang gumadap titis titis sonyo tengah wengi lumrang kandane ngepos pito ing karengganing pojaniro Tuit Jawara ambrengan lir bleres swaraning madu madu bronto manung somsang manung somsari ning gembang Pangarga gumandring wengi sajroning wengi dering wonten ing kacarita. Kacarita namung gambaring arga Tursina, arga araning gunungan Tursina yen dicaturana isine. Marma ginambar segitiga minangka pelambang uriping menungsa. Manjing tribawana, triwilangan telu bawana tegese alam. Alam telung perangan, alam kalbu, alam rame miwah alam ing kelanggengan. Palam kalbu alam ing punang jeping bayi kinandut ing gogar baning biung sempurnane sang bulan 10 dino palam rame uripeng menung singer sopodo kangen dikani pornasis bebasan kaya wong kang mampir kumpi neki ngalami kelanggengan sukwokan rogo sampun pinisah monerono dadiono sakwisono muli mering ngasale ora ono Bojo ing gunano gambar kembang ponco warno, kembang gandari wangi ponco limo warno rupo. Menungso kang gayu luhur asmane ngerti marang sembah, kang limang perkara bangsa kita. Kagungan paugeran ponco silo dawing agama suci,
Salat sedina sungi limang wektu kang minangka kewajiban sarta cagake agama. Gambar kayu kastuburi pange papat godhong isong ngadeg jejeg. Pange papat wetan kidul kulonan nur wadagi menungso kedunungan anafsir patang perkara. Bumi geni banyu angin, cayu abang ireng putih kuning cor sedulur papate menungso subiah amarah halwamah lan mutmainah. Godhong isong urip ing menungso kapur bawiwara sang perkara parandene. Kayon ngadi kejejek piwulingi wong kunar pono lindu sedino kaping pitu aja padha lali gandhan waton. Dheweke waton urip ing kanggo dasar bener. Bejo-bejane wong kang lali si bejo wong kang eling lan waspada yitna yana yen lenokna. Kemamang gambare aja duweni rasa panas ten. Marang ketrimane wong liya gayu ketrimo lambarane sapa temen tundune menangi temah. Tapa jopo srana resik kawan gentur. Gambar manung merak bisa kang marati renggani nengganan samat sinamadan doyo dinayan tempo silir dipunagem. Dijiwit krasa lara aja seneng nyiwit marang liyan. Gambar lutung jaman kuno sugih petang betung. Dina pitu rangkep lima sasrulas tun wolu windune papat. Dina pitu ana petungane Senin papat Selasa telu Rebo pitu Kamis wolu Jumat enem Setu sanga Minggu lima. Rangeping dina manis paing pon wage kliwon. Manis lima paing sanga pon pitu wage papat kliwon wolu. Sasira lasura sabar mulut badam mulut Jumat dilawal. Jumat dilakir Rajab Saban Poso Sawal Dulkaidah besar. Tahun wolu tahun alif tahun hitan jimawal tahun jitan dal tahun biton wawulan tahun jimakhir. Windu ne papat windu adi windu kuntoro. Windu sengoro lan windu sancoyo. Gambar macan mapan ana ngiring iwa, gambare wong pinter kang ngiwake marang pinterane. Nalisir mring wa gering bebener, nalisir mring wa gering negara ya nalisir mring wa graning agama. Kebo ginambar ana ngiring tengen gambare wong bodho temindhae becik rame gawe seping pamrih nrimo ing pandum tur tanpa andarbeni. Wateka digang adigung adiguna adigang lakune kidang ngendelake playune banter. Padigung lakune gajang ngendelake krasane adiguna lakune ngulo ngendelake sembure mandi nang elinga. Uripe nungso kenggonan limpi lali owah kalawan gingsir nyokro manggilingan. Pintra sundul langit menungso dilali sektira pasang gaman menungso duwe pengabesan. Kasampuran muhung kagungane Gusti Kang Maha Agung yaiku Gusti Kang Wanang Sembah sagunging jalma kang tumitah ing mercapada. Gambar gedhong suwung wong mati mlebu ing alam kubur bondo donya ora bakal ginawa derajat pangkat ora kena kanggo syarat. Syarate apa meripati amal saleh sarta dipangkati luhur kang migun tumrap bebrayan agung. Kiwa teneng gunano gambar buta loro singkara bala-bala bata insara malaikat mungkar kal nakir. Nunggu jalam kubur takone sapa pangeranmu apa agamamu sapa nabimu apa kitab lan sapa sedulurmu. Takone malaikat ora iso ndam sabet gondo. Dadi walang-walang. Takone malaikat iso ndam slamet urip ing alam kubur. Kuwi nalika ing puneng kayun ginambar abang pasmune gambar abang kang durung sing ngendhel marang gunamu. Tone jemlung barang jering kasengsaran gajah mati ninggal gading macan mati ninggal welulan. Nungso mati ninggal jeneng ning jeneng sing apik jeneng elek bagi sastran roko jeneng manjing goro goro ruhoro gurni toga kiri kiri. Kang goro-goro oh
saking kita wali jambul kan sane yomus
apa-apa nyanding sandang pangan ora kurang awak waras sugi duit ora kaya sing uwis klambi siji kulo-kulo dasaran tekumbah padha temung trimang linting uripe wong kaya cakra manggilingan nembang apa ya papa wis tau kabeh kok numang kata ben-bengi dadi sesuai dagangannya apa mani warung pajak dok men pada kedanan oke wong pada kedanan mangga Pak Rejo saya calling cocok burung anak kantong burung anak garing wis anak bawor inyong anak barep inyong
kantong mau nganggo goyang Semarang, gareng mau nganggo warung pojok, nyong gareng nganggo apang gue, ning bawa di canding jadi bisa paru. Senenge wong keturutan, garengan lagi keturutan yo seneng banget. Wong apa-apa gak keturutan, hatine bombong. Nyong arep gambarna wong barang gawe ajate Bapak Sucipto. Memanise men kaya badut nyong. Kang gula salampit nganggo lawuh buntilan mendowan. Panganan kabeh sing tak critakna. Gedhu goreng nyamikane. Tekan telan kopi bubuk. Sega pulen kinebet ilir. Lala pete godhogan. Iwak rame ya iye mangut maringkana maratua tekan metne keluarga tambah maning sumangga pesta raja Tole tole fair masih nganak ngebek tuh pinter kon ngebek tuh barongan apa ora fair nang rumah fair nggih kada modelannya rana barongane enten apa jenenge apa sing tiga bocah cilik kemo kayak kayak model kayak jarang tiga nggih niku jarang Jawa Timuran oh Jawa Timur nggih barong sing ngambak duwe topluk topluk duwe nggih kada lah dadak merak kayak sing kaya wetanan duwe. Gada. Oh iya, komplit ya. Nggih. Regane begmu pirang anggar kanggo fair? Nek pasar nak, Nun. Nggih tergantung. Anggar awan tok. Tergantung jarak. Anggar nang kene wilayah kene begmu. Sekitar 7. Karo wengi karo wengi. Nggih, 2 kali lipat. Ana dalange barang tepung barang. Nggih. Oh iya. Gawa rebab ora grebek. Rebabe manual. Manual ngakeh. Rebek direbabi. Anja sing ngrebab ya main. Lah plero. Apa ya? Kayak kayak tekan ora telat wis bersyukur banget. Oh. Curhat ya curhat. Ge wengi ge pengrebabe dalang. Nggih, Mas Gilang. Mas Dalang Gilang. Pradana putrane almarhum Bapak Kamisun. Ben ya derek nanyong suwe banget. Nggih. Ngomong nyong-nyong anggar karo Gilang tuh anggar diaku wis dulur tuh li. Niko, Mas Gilang. Biyunge Gilang tuh asline Jawa Barat. Nggih. Kertajaya putrane Pak Dalang. Siapa Mas Gilang? Marjan. Bapak Marjan uli bojo wong aring rawa wungu kan aring tambak pring tutul. Dan ninine Gilang karo nini ku nini jemine manwe si sedulur iku. Iya, ora kaya turiman ini dhewek iki anu jan asli kowe. Iki asli. Nyong anu asli. Ini lho. Nyong anggar karo Gilang kowe anu ana urutane temenan ora goro. Dadi anggar ninine Gilang karo nini kowe anu wis sedulur. Mulane cocok ra Bapak? Cocok, cocok karo Gilang, cocok. Gawa maning apa? Nyong mbok mirip karo Gilang, mbok. Lah ya. Romanku kaya Gilang, oh. Gagah kaya Gilang nyong. Gagah Pak Dalang lah. Tapi akeh nang Gilang. Ya iya pancen. Kayak bayangannya ya apik wingi nang streaming nyong yen nonton nyong. Dajal Mas Gilang yang jang sonten jenengan ngerebab mali kula kepengin derebabin jenengan mali jajal jenengan sing nembungna jajal. Mas Gilang. Kayaknya nang nembung bujang kaya keri kok. Apa iya? Tadi kepengin kok pengin go Bali. Ala iya. Aja kaya gue anu dalang lho. Dalang aja dipadakna penaya gantemenan. Beda dalang kita tetep jaga kawibawan. Niku dedek lah niku. Lae panaya ya sing senyap. Kenjan tidak maling nggih Mas Gilang nggih. Kulo pengin direbabi jenengan. Pengin nyawang tukang rebabe. Nggih, dadi ora ngantuk sindene. Ya kan. Temenan pokoke. Anu liyane bosen ah, liyane bosen.
Wah, males sing mau bengi ki, Pak. Ya nek bosen, ya bosen. Ya anu males omongan mau bengi itu. Ya iya, ngapa sih? Bengi bae ya penayagan sinden sing kiwa karo tengen main sing endi? Main bintang tamu langsung sidenku. Sengkel ki dendang. Kapanane anak penayagan anyar. Ya iya, ngesuk makan maning ya, Mas ya. Go sawangan ya, Mas. Iya, go sawangan kok dadi orang ngantuk. Iya, bener. Liane mboseni kok jan, blenger. Pamening ikun ya bosen banget ya karo ikun. Weh, kurungu dhewek kun. Nyong ora nyatin. Ya jadi lerek ku nang kowe kuwi dilerek. Oleh dipateni mikir lah ya jejengkel. Guyon-guyon. Nggih. Weh, Mbak Ayune gilang mantune Pak Dalang Sikin. Nggih, Mbak Eka. Mbak Eka. Oh ya dulurku. Nang kene duwe sedulur dalang maning. Sinten? Bapak Miswan, bapake Mbak Dewi mau sore nyong ya diparingi pangestu. Alhamdulillah. Mengikir diparingi waras selamat kabeh. Ganu ya atas barang kawin nyong ya suan ngana. Terus Mas Wahyu Abi Irawan ya rawuh Adira Jawetan. Wahyu Eko Saputro ya ninggoni udawa ninggonyong ya Pak. Ya ngana. Ngaruh anak lanang kan keberiman ini jajal. Rapapa yus ngana asal kanggung gawe bae. Nang nyongane sego simpingan. Siji loro telu berapa papat jere. Ora apa-apa, sing penting ngono yo mbekarep gawe sindenku ya ngono milih. Is deneng lho. Wahyu anggen nonton nyong ora ana sing cocok Wahyu sing ndeleng sindenku sih. Kurang apa. Sapa padane sing cocok. Nun. Umpetan ora ning cocok mlane umpetan nek kowe bebanggaran kowe tri. Aja yuk, aja ngulih sindenku yo temenan. Anu si perawan kape. Ceku, ngok kue di lombo nitok nang sinden. Contoh nyong. Nyong apa kebentit karo sinden? Blas ya yuk. Jare sapa kok? Nyong, bawor aja ngasih. Bentit sinden. Ora bisa. Bok tau lah. Nun, kan gemien zaman si bujang. Nah ya tetep baik berarti tau lah. Nyong kalai gana nang pelong. Ora mangkat sih lah. Iya nyong. Nyong wis ngelayangi malah sebulane gone pelong. Yo wis dan nyong bar kowe trauma nyong. Sing tak tiru sing jrentem gelewe sinden ditolak tuh kesuh. Terus jengkel. Seprene, Bu. Kapanane nyong dayeng ngeruat kowe Mas ora katuta hari nyong iki. Wong e mangkat. Ya mangkat. Sing ngarepe lho bareng tek deki gambare wong kae lho semangat golek meking yakin beru mamak mamak kan ya streaming yo nembang sepira aki nasu moji tole yo tole ande Dinga
nyekel mik mangga yel-yel bareng ki. Mungkin anggar kurang ngomong belahar jaya kaping ki. Ciro lu belahar jaya. Belahar jaya. Belahar jaya. Tepuk tangan kagem Bapak Kades sak donjang perangkatipun. Mugi-mugi kanthi yel-yel sing kaya niku Desa Belahar Silang Surat dipalat Cilacap mriki dadi desa sing baldatun thayyibatun warobun ghafur. Amin Allahumma. Sunggem kula katur Bapak Kades, Bapak Samin sing sanget kula hormati nggih. Sajondang perangkate salembaga desane BPD, LPPD, Hansip, Banra, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemudanipun. Jajaran Forkompinca terima kasih sampun maringi pelonggaran. Penggemar wayang matur suwun pun sami rawuh. Mbah Atma Dalimin utawi Mbah Atma Suwirya matur suwun. Bagas Sayur Kroya tepuk tangan buat Ibu Sijum minangka sponsor. Para seniman seniwati sing bareng rawuh matur suwun utaminipun ugi Bapak Sucipto miwah Ibu Nuriyah ingkang dalu niki saweg kagungan hajat walimatul ngaurus Mbak Fiesta Eka Wahyuni S. Fram dan Mas Wahyu Adistiawan F. Fram. Mugi-mugi pengantin sarimbit dadosa keluarga sakinah mawadah warohmah. Amin Allahumma. Amin. Dan pembanggian dalu niki Gusti Allah maringi berkanggi kula panjenengan mangga sami donga dinunga binaringan panjang yuswane murah rejekine selamat dunya lan akhirate. Amin Allahumma. Amin. Inna sholata tandhanganil basi wal mungkar jatine sholat kanggo nyegah tumindak alalan mungkar. Mangga jumeneng saking Mbak Pipit mengilen dados Mas. Rasto, rasto. Sajine tansah dieling.
Salimo Aldo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, namo buddhaya, om swastiastu. Mbak Des, dalam menika katimbalan wonten ing wewengkon melahar silangsur Mbak Deska. Nggih. Dalemipun Pak Sucipto monggo dipun paringi rengeng-rengeng. Nggih. Menika kaleresan wonten pamundutan saking tuan rumah. Napa Mbak Des? Sarung jagung. Cocok, Mbak. Nggih. Bukane bonang ya, Mbak. Ning pun bawani larase pelok barang nggih. Nggih. Jumbo karo kajate pengantenan gegarane wong akrama, Mbak. Oh, nggih. Dudu bondo, dudu rupa ning ati pawitane. Nggih. Jenengan sing pun lakoni nggih. Nggih. Bu, ada pesan-pesan nggo pengantin? Untuk pengantin semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah lan warahmah. Enggal-enggal diparingi momongan ingkang soleh lan soleha. Amin. Nggih. Bahagia dunia dan akhirat. Amin. Nggih. Penggemare kumpul Mbak Deska. Nggih, alhamdulillah. Bima Sakti, Bima Suci, Bima Maneges, Bararawa Bendungan, Bindulaji Kalisalak. Nggih. Soma Gede. Bang Yos juga monitor Pawalomas, Kopendes, Kotoma, Kosida, Wijasena Ket Wulung Satu Jiwa, Sadewa KBM Gentas Intramas Bandung monitor. Luar biasa. BKWK monitor. Nggih. KSSC, KPWS, IPWS, SSSB, Wisnu Murti Jambi, WMC Kompak jur jurang bahas. Nggih. Bu Bili wonten Tepang, jenengan monggo salami sinten Mbak Kus sing rawuh Mbak Kus? Mbak Kus. Yo. Wondo rawuh ora wondo? Wondo rawuh menika. Nggih, alhamdulillah. Pak Kades tesi lenggah napa nggih kadosipun? Nggih. Pak Kades tesi menika sugeng. Asmane Pak Kades niku Bapak Kades Samin. Pak Kades Samin, oh nggih. Priyane ganteng. Tesinem dasare nggih, Mas. Kaya-kaya umurane kula lho, Mbak. Kadosipun nggih, jajaran. Jajaran. Yel-yel napa, Mbak? Wlahar jaya, wlahar jaya, wlahar jaya. Tepuk tangan. Luar biasa. Yo. Wiwit biyen iki jaman taun piro wis mulai ngambah wlahar sing nglantarke yo bapake Mas Gilang rumiyin. Kula sowan mriki. Pak Kamisun. Suwargi yo. Mbak dilipur, Mbak. Kekarani wangan kerami padokane wong duwe jodoh, padokane wong duwe jodoh nggih, dudu bondo dudu rupa ya. Boseko rawuh kemana Boseko? Sampun pun. Oh nggih, sedang streaming. Bos Kenceng juga rawuh. Nggih. Sudah minta lagu pecah seribu. Oh, siap. Ya, Bos Kenceng dan Boseko, ora apa-apa. Priayi sing tresno karo budaya. Nggih, leres. Ambon ngati. Treke nang ndi, Nduk? Balane mondok ya gak. Truk nang ndi to? Biasane gawe truk ora gawe truk mengendi sih? Mas Wondo ki yo penonton sing setia lho. Nggih. Artis, artis terkenal kan. Nggih. Tahu digaruk mung Jawa Timur. Tekan Jawa Timur lho, Mbak. Nggih.
nyungnya tadi bingung nenggana. Niku jere aja ngeternakan sinden mangke mang Sule. Truknya apa? Enggak, karep diunggangna truknya. Gever, melu truknya mondo, ver. Main tuh. Ben jaman urung wau wondo lucu. Truk ilang nang di nang isor panggung iku. Truk nang isor panggung. Truk-trukan. Gawa warsi mbok to. Tony Francisco. Dawa daring deska, I love you berendo. Gimana? Sarangeo. Sarangeo kia nopo mbak? Aku cinta padamu. Aku mau bengi di sarangeo nyong. Oh iya. Balese nato sarangeo. Brewek. Sarangeo, nato sarangeo. Nato sarangeo. Nato sarangeo. Oh jajal. Jangan nyong-nyong sarangnya bondok ya, sarangnya bondok. Sarangnya ya. Nah tuh sarangnya. Oh iya iya. Oh iya, ngerti nyong. Nyong mau bengi di sarangnya unang karek. Di balesnya apa ora? Bingung, apa sih sarangnya oke kayak nyong. Sarang beo, ya kebayang. Nyong duanya sarang burung. Sarang burung. Tan kenati nombas arto. Nek mboten klentu sarung jagung buka bonang monggo monggo. Spesial buat tuan rumah. Thank you.
Panuwun ingin datang pemindahan Pak Deska, moga-moga selalu sehat, nggih.